warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Chan Selintang Cahaya saking kelas 12 absen 6. Dan riki kula badhe nampilaken tugas video basa Jawa nggeniku stand up comedy. Halo Rek. Nang kene aku bakal bahas hal sing luwih sensitif teko politik. Aku ngerti apa? Yaiku mie instan. Soale bahas politik iku wedine di celuk pejabat yo. Tapi lek bahas mie instan iki paling mek diceluk tonggo gawe njaluk sak mangkok ya. Aku sadar ambek siji hal. Mie instan iku jane ku akeh misterine rek. Saking misterine yo. Aku iku curiga. Lek iki ku jane koyo duduk sekedar mie instan, tapi proyek rahasia negara. Tapi ngomongno misteri yo, tak omongi. Mie instan iku akeh misterine rek. Tak dudui yo. Sing pertama, kuah mie instan iki ilange mbuh nandi yo. Aneh. Padahal banyune ku tak taker yo, nggih pengalaman luhur. Pas tak deleh nang mangkok ya, yes. Setengah duduhe kowe sembuh mlayu nandi. Aku dhewe gak ngerti. Tapi kadang aku sampai mikir ngene. Mosok sih duduhe mie instan iki dijukuk pemerintah gawe cadangan banyu nasional. Lah ya lucu. Tapi kayak gak mungkin sih ya. Tapi yang mbuh ae aneh mikir moro-moro kayak ngono. Terus rek, sing keloro iki yo. Apa meneh buka bungkus minyak iku. Aduh. Kayak iki anjene nek pabrik iki disengaja gak sih yo. Digawe uangel. Kayak ngomong gini. Ayo rakyat Indonesia, sopo ae sing iso buka apa bumbu minyak iki uripe bakal kuat sampai tahun ngarep. Kok iso ya? Tapi ya mbuh sih, sapa ngerti ya ngomongnya kok ngono. Aku yang ngarang. Tapi lek dirasa-rasa ya kayak dibijuki halus. Tapi ya tetep ae dilanjut, dimasak, dipangan ya. Lek ngomongno rasa yo. Mie instan iki sebenarnya akeh rasa-rasae. Mbuh, enek sing rasa ayam bawang, ayam goreng, wis akeh lah pokoknya yo. Aku sampai kadang bingung kate tuku iku nang wis nang tokone. Tapi aku bingung, aku udah milih apa iki saking akeh yo jenis mie instan iku. Tapi sing tak enteni iku mek rasa iki rek. Rasa harapan rakyat sing ditunda. Dalan emang sing mulus, tapi ya mek nang poster ya. Terus rasa sing paling Indonesia pol iki rek. Rasa sabar level 10. Waduh, ya wis gak ono temen lah iki yo. Iku mek rasaku tok ya. Tapi kadang lek ndelok bungkuse mie instan iku yo kayak ndelok baliho bangunan sing nang dalan. Soale lha apa? Gambare ku mewah yo. Kayak wis padha iku ambek sing nang jerone. Tapi pas ndelok realitane, lah kok kayak ngene? Gak sesuai blas sampe gambare. Nang gambare yo enek gambare endog, iwak pete. Tapi pas dibuka, alah kok ana apa-apane blas. Terus ya rek, durung meneh lek pas nang warung yo. Tibake rega mie instan iku wis munggah mudhun. Gak ono apa-apane blas. Kayak dolinan iku roller coaster ya. Terus aku iki pas nang warung, aku takok lah nang ibuke yo. Takut. Bu, niki regane pinten mie instan? Lah kok dijawab 6.000. Padahal yo, aku wingi jek tas tuku wingi rek. Regane ku 4,5. Ya aku ngomong sih ya lek wingi ku regane 4,5. Lah kok wonge jawab enteng ambek ngene. Lah wong negarane lagi goyang, yo barange melok goyang. Batinku yo barange melok goyang. Iki barang ta
lomba Agustusan ya kok goyang parah. Tapi yo warung ae lho iso jujur ambek keadaan ekonomi. Padahal yo kene CCTV gak ono, wifi gak ono, tapi kalkulator kuno iku lho iso selalu bener rek. Padahal yo cara lek dibandingno mbek saiki sing sistemnya canggih yo, iku malah akeh sing salah anggarane ketimbang ibu-ibu sing warung iku mang ya. Tapi lek tak pikir yo, mungkin luwih stabil negara iki ku lek sing nyekel anggaran iku ibu-ibu sing warung kayak ngono ku mang. Minimal yo sisane jelas lah yo nandi, gak koyo yo ro dhewe lawakmu kabeh. Lek ngomongno balik mana ya ngomongno mie instan iki mang. Iki pasti rek berhubungan banget ambek arek kos ya. Arek kos iki arek spesies paling kuat nang donya iki yo, nang bumi iki. Tanggal 1 mangan sego geprek, tanggal loro mangan sing enak-enak lah. Tanggal 20 mangan angin. Tanggal 30 balik maneh. Tanggal tuwek mangan mie instan. Boh nang meja iku mangan nek rasa opo. Kadang ya sampai campur barang. Apa meneh racikane iki wis gak diterima mbek WHO. Wis Indomie campur kecap pitung teteh, dicampur sisane kerupuk minggu wingi, malah sampai melempem-melempem barang ya. Apa meneh dicampur? Apa gak ngerti arek jaman saiki yo. Dicampur ambek loro atine. Malah rasane mangan iku koyo wis gak enak rasane, anyep lek wis kadung ngomong loro ati ngono. Tapi Indomie ku mie instan iku yo unik rek. Mirip ambek janji manis. Kemasane ku warna-warni garai semangat. Bungkuse ku tulisane bawang goreng melimpah. Tapi pas dibuka kayak jatah bantuan sing tekone mek sak biji. Terus yo tapi yo masih ngono yo masih bumbune titik. Gorengane apa jenenge bawang gorenge iku mek 3 biji. Kuahe duduhe iki wis mbuh ilang nadi ya. Tapi ya tetep ae dipangan. Soale wong Indonesia iku kuate iku duduk mergo fitness rek. Tapi mergo ujian sing abot sing wis dilakoni ke jaman wadu biyen ya. Tapi sesuai aku ya sadar rek. Lek ora pikir yo koyo masak mie instan. Kadang iku duduhe ilang. Kadang bumbune angel dicampur ya. Toppingnya apa maneh? Gak sesuai harapan blas. Tapi yo tetep dilanjut yo, tetep dipangan, tetep guyu, tetep kuat, tetep bertahan kayak urip iki ya kan? Soalnya apa? Soalnya awak dhewe wong Indonesia. Kabeh lek sing iso dipangan. Kecuali apa? Yo, pokok gak janji manis semua ya. Matur suwun saking kula Cekos Manten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.